Ayo ayo udah nonton ayo Pak yo. Kilo jogete ayo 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 nonton yo. Ayo co nonton co. Yo. Putra Marga Utama Maestro Audio Yo GM Shooting Production nonton tayap nonton tayap nanti suruh kapan kuyo prasut tresno jejogetan iya dik iya Mekal ukara barang enggal ya mas Yakti goyang-goyang Kabehnya lah Yang adik goyang-goyang Goyang ibing Rata renyam nyandi Yang digoyang-goyang yang adik goyang goyang ayop awan cisuruk katon neguyok prasut tresna padhang ibing njaluk gendeng jejogetan sinenggak anut irama ya dik ya kenang ibing nanging ora parang nyandeng megala megala nanging ora parang nyenggol ya sayang ya digoyang goyang goyang apa nyawang goyang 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 ibing celok gendeng goyang megel kepengen nyenggol goyang muser kang pengeblinger nyoto sayap di Saputra Marga Utama Pancen Asri kalau jengakan momong Saputra Margo Utama Maestro Audio
Anak lanang ya lanang dewe, anak wedok wedok dewe. Sekolah no manyang loro, besok gede mantu wong tua. Ikonya pengerti kundung, ngiling kotong kebecian etan nakal ikulon ya kali, arepnya perang ora ono wate. Etan gemati kulon ya gemati, nek tak tinggal ya podo abate. Suara-suara dati selawe cukup papat kare selip korone tapi kare pikir ora melundowe ora lewat ya dati sedulur. Anak elanda pawetane jamaah gembien mula aku ra wis kandha nek aku anake wong ora duwe. Magrib magrib lampu neng mati, tuku klosok gawe gelaran. Nek wong urip bakal ya mati, mumpung urip golek seduluran. Ha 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 ha.